sing disapu yang ngarep omah. Kulon omah ora tau disapu. Lah ngapa, Bos? Umum kadang-kadang. Iki ya umum. Iki ya umum. Iki ngarep omah ya umum. Kok kulon omah ora? Nah, iki. Sak. Iki arep nyapu kulon omah. Tekan ngarepe aye se tak keruki kono kok. Bos kene kok ngene dhewe ora nang kalenan ngono iki ngene Pak Teguh ana kalenan. Di daerah kan. Lah ngopo? Dicendekke kan lah sah dijluwak. Lah ngopo kok rasa dijluwak? Berarti poke lah, gendut mbiyen Mbah Gendut. Pokoke dilegokke kan langsung ora. Lah ngopo? Lah ngopo rasa dilegok? Wong kabeh dilegok kok iki ra dilegok dhewe. Kok kalau kae nggone lan wis rusak kabeh. Ya kudune kalenisasi. Nah kalenono. Ya aku kan biyen godana RT. Ha iki godanane sapa? Kan godana RT. Bu, ngene dhewe paling elik ya ki ya. Oh, tau ora ngene jono ya padha wae. Aja dibadekke bandingke nek Pak Teguh beda, wong sugih iki beda. Kembang ya, Bu. Iki lho. Kae, Bu, masyaallah, tabarakallah. Kembangnya akeh. Sing kono ya akeh ya. Sirami, Bos. Sirami terus, Bos. Kita 17 Agustus. Memang waktunya harus cat. Wah, aja ini alhamdulillah kayaknya.